rakyani ngerti no para atine welas sing kurang kebyang asri make sabirang birang lan make ake kebyang reyo bang ayu telo jaluk barang paran Kang sawo gledah nggih alon-alon sabar ya Nger sabar oh kae ana pundutan salam kerong Nger dipinangkani sik ya masih ben munggah nggih dulur-dulure Pak Windayu iki piye minangkani pundutan Nger ya tole jogetan wae dhisik aduh angin monggo sing mundhut salam kerong kula aturi munggah joget kalian biduan monggo Pak Windayu kalian derek-derek monggo salam mak dari bulan salam monggo Pak Windayu masih wau sing ngundut salam kerong sayang jari waton jugenda taretan sadeja duh angin depaki salam kerong enak lo masih dari bulan Karo
bojo ngakui pinggal kelang sokona kalang mani mae dedena amperatin dikaro benang aduh angin jepaki salam kerong dari bulan salam rama benebu sayang jugendeng aretan sedeja. Salam kerong pundutan saking keluarga besar sampun kula pinanggani. Arum kontori ya gandrung manuk apa manuk podang penclokamu papa gedang aja menclok papa gedang menclok sing klambi abang re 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 sawuk klethang. Ayo digoleki kancane dijak bubuk bareng ger. Hanjeng gelak tangi maneh arum kondoria sikandro manuk apa manuk glathik penclokamu dhuwur diklek aja menclok dhuwur diklek menclok sing klambi lurek are re re sawuk klethang. Ayo digoleki kancane manuta kanca ayo manuta kanca ayo Kang Trubus anjeng gelak tangi maneh arum kondori ya sikandrung manuk apa manuk puter penclokamu dhuwur pager aja menclok dhuwur pager menclok sing bokong puter re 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 sawuk klethang. Ayo ngendi kancane sing di karepne gletak ayo. Mas, sapa iki sing kena dikandani iki? Ya, ayo.
Jare-jare anjeng gelak tangi maneh arum kondoria sikandrum manuk apa manuk cucak rawa pecelok amu dhuwur rondo aja dadi gedeng lan gelo bapake njaluk sida randa dibacutne sida randa ora gletak ger joget sida randa pundutane keluarga besar ayo. Seliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane seliramu digawe lara ora wurung saiki dadi randha Yatik bubur bakal dadi sego mula betonku iki tanpa upama ngerti ngono mas lamaran musik tanpa wala mas sakno kabeh iki ora usah diketuni ketut temen mas janjiku biyen aku sabar ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone gak kenek prawane Terus? tak enteni randane nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane
Bawono Asoy. Ampun sedaya niki lho barange. Kabeh iku ora usah diketuni, janjiku biyen aku sabar ngeteni. Walah ya ta, masa? Kowe lan aku muga dadi jodohne. Gak kenek prawane tak enteni randane. Iki lho rungokno, Mas. Iya, Dik. Ora nyono sampeyan sabar nganteni Mas, ning nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane, andum tresno bebujuan selawase. Antum tresno bebujuan selawase. Baik hadirin setelah pengunjung yang berbahagia, pada kesempatan kali ini sengaja keluarga besar Reok Singabawana akan menampilkan fragmen cerita singkat dengan judul Perjuangan 45. Ayo, monggo, ada berapa personil pasukan yang diminta untuk memperagakan fragmen Perjuangan 45? Ayo pasukannya Napira. Kabeh beyuh akeh. Kabeh. Aduh. Baik. Ditata sing cendhek ana wetan, sing dhuwur ana kulon. Bagaimana komandan, sudah siap semua? Bagaimana peserta? Oh iya. Tak gaduh. Oh, si aku ae. Siap, gerak dulu. Merapa, tak kerungu tak? Saya tahu syutingan loh. Siap, gerak. Ajak kiri, gerak. Loh. Aduh. Iki yo. Aduh, sing kate 45 sik robo dhewe. Tegak, gerak. Lencang kanan, gerak.
Oh, lho. Oh, iki wis. Ah. Ora. Saman, aja wira-wira ya le. Halo. Aduh, aduh, tegak gerak. Aduh, waduh temen rek. Tegak gerak, tegak gerak, tegak gerak, tegak gerak. Wah. Tak takoni mulai iki ya. Iya. Berhitung. Setong. Bahasa Indonesia loh. Mulai. Aduh. Berhitung mulai. 1 2 3 4 5. Aduh ringan rek dak gaduh rek. Ngawur ae. 6 7 Kiri, kanan. songo iya dek ini songo Ah! Berhitung mulai. 1 2 3 4 5 6 7 8 8. oh iya 8 9 sekilo 10. 10 tujuh sekilo. 11 Sak lusin, iki 11 12. Sak lusin wis. Opo? Aduh, wis. Ya opo? Ya opo? Aduh, waduh temen iki. Loh. Woi. Wah, iki soro lek pemain bal-balan manyene. Ayo. Nomor 1, maju ke depan. Tunjukkan nomor biru. Nomor 1, maju ke depan. Tunjukkan kebolehanmu. Loh. Oh, nyanyi apa goyang? Joget, kasih Mariski. Terima kasih. Nomor 1. Nomor kedua, maju ke depan, tunjukkan kebolehanmu. Iki, aduh, wis. Apa ini? Joget apa nyanyi? Apa background? Chris John. Apa Smackdown langsung? Apa John? Hah? Oh, joget rul. Oh, ngawur. Tarik Kang Rizky. Loh, apa bero ta? Loh, iki. Loh. Asik. Ada no. Aduh. Yes. Oh. Iya. Aduh, tari ubur-ubur. Nomor ketiga, maju ke depan. Joget apa nyanyi? Joget, tarik Mas Rizky. Aduh. Semongko. Oh. Waduh. Iki. Aduh. Aduh mereka aduh iya.
enak goyangan Kang Trubus. Oh ya. Nomor kelima, maju ke depan. Loh, ini nomor 5. Loh. Kok loh? Loh. Ini nomor 5. Nomor peserta nomor 5, urutan peserta pelari maraton nomor 5 yaitu katon bro. Oh, blind lady sih. Ayo joget penyanyi bro. Loh, boleh. Oh. Loh. Wah, tanah hawa tau tukang getang bro getang sih. Oh. Oh, đây. Oh, oh. Oh, đâu. Tao bên. Được. Đi mau lại yo. Wang đi sedap rasa soto. Terus. Aduh. Loh. Metune kaya Cina dadi kaya ulur-ulur kluwe. Ayo. Nomor 5, tunjukkan kebolehanmu. Loh, 5 Apa payah ya? Oh, wis ganti wis. Nomor peserta nomor 6, maju ke depan. Oh, iki. Joget apa penyanyi? Oh, joget. Tarik Mariski. Aduh. Iya. Hei. Oh. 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 Aduh. Aduh. Oh. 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 Satu, dua, tiga, 4. Oh, nomor 7 peserta nomor 7 kadang menyakemku. Maju ke depan. Ayo, tunjukkan kebolehan apa? Joget apa nyanyi? Apa Salome? Oh, joget. Yo. Arek, Kang. Iya. Aduh, sana kan jadi. Nomor 8, maju ke depan. 8. Oh, iki ya. Sing duwe kan Pulau Dewata Bali. Apa? Joget apa? Joget. Joget tok peserta. Tarik, Bang. Wasik. Oh. Aduh. Oh, bu. Oh. Iya. Asik. No, asik. Asik. Aduh, loro boyo wis. Aduh, nomor peserta 8 ini loro boyo. Ayo, nomor 9, siapa nak punya nama? Maju ke depan. Ya, inilah Ajis Gagap dari kota Jakarta. Apa joget? Joget mana? Tarik. Asik. Waduh. Loh. Aduh. Robo. Loh. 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 Aduh, koyo kayu sengon rubus. Nomor 10, maju ke depan. Iki loh, idola kita yaitu Vicky Prasetyo.
Iya dak. Loro kabeh, medhot kabeh. Ayo, tarik. Nyanyi apa joget? Joget mana? Tarik. Mas Vicky. Oke. Asik. Asik. Ah. Oh. Oh. Iya. Iya, iki loh. Maskot kita dari kota Jawa Timur yaitu nomor seperta. Iya. Betul, kademen. Oh, biasanya telu iki sak lusin. Oh. Nomor peserta 11. Ayo, maju ke depan. Loh. Kok dodolanan Rafia iku sapa iku? Ayo. Loh, nomor iki apa? Yuk, apa joget? Joget mana? Aduh, lari. Kok akeh to? Ya. Oh iya. Hari inilah idola yang ditunggu-tunggu. Nomor 12 genep salusin. Maju ke depan. Loh, siapa nomor 12, Rek? Loh. Aduh, iki mereka iki tunggun saya nggak nyeruduk uang hari ini. Aduh, ya iku kawalan iki maju iki. Aduh, apa joget apa nyanyi? Joget mana? Tarik. Iki aduh. Bing dang ding dong dong aduh kon ya opo no set ya apa ganti sing iki tarik tak aduh, wes ayo, wes mari kabeh oh, oke, aku tok aman ya, duh, Iya. Oh. Hati-hati. Lolo. Iya. Awas. Yo. La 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 la. Iya. Op. Iya. Oh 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 oh. La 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 la. Iya. Op. Iya. Op. Lah, ayo. Oh. Lah, ayo.
Iya, ops. Ayo. Lah, ayo. Oh. Ais. Ngambara ing awang hangelangut bebasan tanpa tapis narabas ing mega mendong itari-tari jagat ulambara asmara ngumbara ngungkai kuno wekasan tanpa gagasan satemaki nawa ngimpi geger Kadipaten Kediri ya Sang Prabu Lembu Amiluhur merga putri kinasih inggih Dewi Sanggolangit datan duwe garwa tan kocapong Naraja Sangka Kadipaten Ludaya peparab Prabu Singabarung kang arsa nglamar Kusuma Dewi Sanggolangit Anduta pepati ing loro siji Patih Pujangganom loro Patih Guna Seta Patih Pujangganom awujud satriya bagus irunge lancip ananging emane Patih Guna Seta awujud macan gareng kamudhun saka alas lodaya tindak Kadipaten Kediri minangka dadi duta pangrawung arsa nglamar Kusuma Dewi Sanggolangit dasar wataking satriya sangawatih Pujangganom saguh tatahi dutaning raja kalyak lampaira Sang Patih Pujangganom gedang sarang patrapipun iya amit pasang Kalimantabe Sang Prabu kawula Patih Pujangganom kang sowan
Disangka pirangmu Santa Bulembu Amiluhur Amarko Keker Pasebaan Jawi Pantaling Pate Kuno Seco Kang awujud macan kareng Patih Kuno Seco uga kasebut macan kucingan singga lumarap kanthi paten Kediri Yo, nah, ayo, lo, as, hey, hey.
patoke ela elo sirama menyang Solo le-le payung muda entit lolo bahkan nongane ayo obah ning aja medeni bocah marine diweni duit hea ae nggih niki Bujang Ganong nggih macan kota nggih macane kota Lumajang harimau kota nggih ben tambah gayeng hajate Bapak Windayu Ibu Windayu dicaosi lelagon monggo putra kemanten sing kersa foto nggih terutama Ananda Cokorda Putra Wisnuwardana foto bersama Patih Bujang Ganong nggih. Mantene dipoto kalih Patih Bujang Ganong nggih dicaosi lelagon. Pambukane gending minangkani pamundutan nggih ngapunten nyulak merot moto merkesati tasih dereng ngonten Pak nggih. Kula ganti udan grigis nek kurang manis ditambahi gula. Ayo udan grigis nek kurang manis ditambahi gula Mas. Semangga. Mangga putra wayah sing kersa foto kali Patih Bujang Ganong dipun celakan datang sasana pagelaran nggih sing kersa nembel ganongan nggih monggo ditembel ganongane sing kersa munggah mundhut gending nembel artis nggih monggo. Mas Soni dikawal kemantene dipoto. Udian kering. Sitok wis, sitok apa loro-loro. Dipoto ambek Saya suwi antar kluduke. majuan ganongane majuan. Dipoto. Apa? Dipoto. Aja ditumpakne. Dipoto aja ditumpakne. Foto iku jejer. Apa tahan dirasa. Nah ngoten lho. Wong bagus. Emane mandu di emane. Gentenan marine. Gentenan. Nah ngoten. Kari seru. Untuk kenang-kenangan. Riko tangisan tapi ojo monggo sing dereng foto dipoto. Du jodoh sing bakal ngeliat digoyang bareng-bareng kembali ada Singo Bawah.
matur semanun keluarga besar Ingkerso Nyawer artis biduan kari manis kurang manis tambahi kula kurang manis tambah no kula wis ya wis dong riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tambahi apa kurang manis ditambahi kula wis ya wis ang dipikir apa kerasa kerikis aduh udian kerikis saya suwi antar gluduki abu ori konangis opo tahan dirasakno singo bawon ya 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 matur nuwun Pak De surak ye kari manis kurang manis tambahi apa kurang manis ditambahi kula wis ya wis dong riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tambahi apa kurang manis ditambahi kula wis ya wis ang dipikir apa kerasa kerikis aduh udian kerikis udan krekes saya suwi antar gluduki abu ori konangis opo tahan dirasakno geger pasebakan Jawi muncule sang patih wagianya ya nah oh yo yo, ya.
Ayo bocah-bocah roto minggir. Patih Guna Seco ya sang kucing gareng. Ayo lah